Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para bini sepuh, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Akmal Salim, panjenenganipun Bapak Jamari dalah para sedaya para bini sepuh ingkang kosbindah kebarang monggo sinarengan kita nglahiraken raos sing syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi sedayanipun anugerah kagem kita panjenengan sami, khususipun kesempatan menika kita saged kempal sareng dalam suasana ingkang barokah, ingkang mugi-mugi kempal kita mujalasahan kita wonten kesempatan dalu punika kagolong amal hasanah ingkang pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salawat ma'assalam kunjung Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setugalipun nabinipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun. Kanthi syafaatipun Rasulillah mugi-mugi kita panjenengan sami benjang pikantuk pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala lan kita kagolong umat ingkang pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Kaping tiganipun kepareng kesempatan menika kawula ngadeg matur wonten ngarsa panjenengan sanemi minangkani talanging atur saking sedaya kadang panitia kegiatan ruahan masal ingkang sampun kita laksanakan wonten kesempatan dalu punika, ingkang alhamdulillah saged lumampah kanthi sae mboten enten rubeda. Mugi-mugi kegiatan kita ingkang kita niati kanthi tulus ingkang murih ridhanipun Allah bermanfaat kagem kita panjenengan sami, mliginipun dumateng para arwah ingkang sampun kasebat asmanipun, kaparingan sedaya dipun ngapunten sedaya dosanipun, dipun tampi sedaya amal hasanahipun, benjang akhire kagolong min ahlil jannah. Allahumma amin. Para hadirin Bapak Ibu rahimakumullah, minangkani kadang panitia sedaya kesempatan dalu punika ingkang kosbindah ngaturaken ucapan matur suwun ingkang tanpa umpami kanthi iringan doa. Mugi-mugi kita panjenengan sami ingkang sampun melaksanakan kegiatan ingkang sangat sae menika, mugi-mugi kita saged melaksanakan menika kanthi istiqomah saben taun, mugi-mugi saged melaksanakan. Amin Allahumma amin. Kesempatan dalu punika minangkani panitia ngaturaken matur suwun ingkang tanpa umpami atas pambiyantu panjenengan sedaya mliginipun sedaya warga RT 22 Cikal Pekeng ingkang paling utami, umumipun sedaya masyarakat RW Gangsal ingkang sampun nyengkuyung ambiyantu dorong kegiatan saat dalu punika menika sebagai bentuk kebersamaan wonten ing RW 5 ingkang sampun kita lampahaken sareng-sareng saben taun. Kalau winginane sampun lumampah, tahun menika lumampah, mugi-mugi saged benjang tahun depan ugi langkung gedhe melih. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu rahimakumullah, pambiyantu uluran saking pambiyantu panjenengan sedaya menika sangat bermanfaat. Baik menika pambiyantu rupi arta, sengkuyungan tenaga, pikiran, so sanes-sanesipun sedaya ingkang sampun jenengan biyantoaken kagem kegiatan dalu punika, sedaya panitia ngaturaken matur suwun boten kuawi amangsulaken menapa kemawon, kejawi namung donga
Jazakumullah ahsanal jaza wa khairan katsir. Amin Allahumma amin. Para hadirin Bapak Ibu rahimakumullah. Kesempatan dalu punika sedaya panitia sampun berbuat kanthi sak saged-sagedipun, sak sae-saenipun kanthi rangkaian kegiatan milai dinten Jumat sonten. Kula winginane kula panggih tendalan ngerti-ngerti iki enten rombongan. Kula penasaran iki janjane iki pawe model apa ngoten. Jebulane niki dipimpin Pak Rauf dan bolo-bolo cikal pekeng, beberapa mobil berjejer-jejer sampai kula kaget. Jebulane niki kegiatan ziarah kubur. Alhamdulillah niki lho sing diarani kegiatan khol masal. Ngeten, sedaya warga antusias kakung estri sepuh nem sedaya andil bersama-sama dengan gigih giat dipun derekaken sedaya ndereken makom, ndongaake para leluhur, para dulur-dulur simbah ingkang sampun sumari wonten ing alam barzah, dipun ndongaake sareng-sareng. Dipun lajengaken kegiatan wonten ing Sabtu kala enjing. Kala enjing kula nggih mireng piyambak dipun laksanaken tahtimul Quran ingkang dipun dherekaken panjenenganipun Bapak Saidun Afid Al-Hafid. Alhamdulillah ngantos jam 1 kala siang rampung. Ngeden dipun lajengaken melih radi sonten enten pawe ta'aruf. Ngeden dipun lajengaken dalu punika niki kegiatan pengaosan, tahlil, ndedonga, kumpul bareng. Sedaya kegiatan rangkaian dari dinten Jumat ngantos dalu punika niki mugi-mugi sedaya membawa manfaat lan barokah. Mliginipun kagem kita sedaya warga RT 22 Cikal Pekeng, khususipun umumipun warga RT 2 RW 5. Mugi-mugi sedayanipun pikantuk keberkahan, pikantuk anugerah sangka ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Amal hasanahipun dipun tikel-tikelaken dening Allah Subhanahu wa taala. Arta harta bendanipun ingkang sampun dipun infakaken kagem kegiatan menika enggal dipun ganti dening Allah kanthi rizki ingkang halal barokah tuwin kathah. Amin Allahumma amin. Kaya janjine Allah, wa may yunfik fahuwa yukhlifu. Sing sapa wonge infak mesti bakal diganti dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para hadirin rahimakumullah. Kegiatan ruahan masal ndedonga ndongaaken dumateng para pinisepuh, para pendiri-pendiri bahkan musala niki ingkang sampun kita terusaken. Mugi-mugi sedayanipun niki barokai dumateng sedayanipun lan kita sami sing pun sumari muga-muga kaparingan anugerah padang jembar kuburipun sing taksih sugeng warga kita, keluarga kita, putra putri kita, mugi-mugi dipun paringi anugerah dados putra putri ingkang soleh lan solihah. Keluargane kita dados keluarga sing tentrem ayem, sakinah mawaddah, pikantuk ridhanipun Allah, kaparingan selamat sedayanipun. Ngeten, wong sing infak sing jariyah mesti bakal diselametake dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para ibu rahimakumullah, nyuwun ngapunten, astunipun kula mboten pengin matur panjang. Tapi mau Pak Darmo lek muni serodok diolor ya Pak, ngoten. Jare Pak Akmal dereng rawuh. Nggih kula tambahi sak menit melih. Para hadirin rahimakumullah, saking sedaya panitia dalam kegiatan menika mesti nggih enten kathah kekiranganipun. Dene kekirangan sedaya ingkang boten dipun sengaja, kepinginipun niki sedaya berbuat kanthi sempurna, tapi boten enten kesempurnaan kejaba namung milik Allah Subhanahu wa taala. Mila estunipun anggenipun nampi amanat saking sedaya lapisan masyarakat ingkang sampun dipun laksanakaken
kanthi sungguh-sungguh niki mugi-mugi mbok menawi enten kekirangan kelapatan saking arah menapa kemawon nggih lumantar lisan kawula ingkang mewakili sedaya panitia nyuwun agungipun samudra pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhiripun kegiatan kita awal hingga akhir mugi-mugi amberkahi dumateng kita panjenengan sedaya. Kita dipun paringi dini Allah Subhanahu wa taala umur ingkang panjang saged ngibadah kanthi sempurna, keluarga kita kaparingan selamat, bahkan ari kala ginjang kita kaparingan dipungkasi dini Allah saged nusul para kiai ingkang pikantuk ridhanipun Allah kanthi anugerah husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Estunipun namung kuwi matur mekaten sedaya kekirangan saking pematur kawula awal hingga akhir nyuwun lumunturing samudra pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah warridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wa hadirat ingkang kinurmatan, titi laksana istirahat dumawah titi cara ingkang kaping gangsal. Istirahat badinipun isi kanthi waosan Maulid Simtudurur dumateng grup rebana Jam'iyah Man Mauluda Junior dipunaturaken sumangga.